Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah, salatan wa salaman ala rasulillah, la hawla wa la quwwata illa billah. Qala ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Al-ayah amma ba'du. Hadratul kurama wal fuqaha, para alim ulama, wabil khusus dumateng panjenenganipun Rama Kyai Haji Muhammad Ridwan Syaibani saha Ibu Nyai ingkang kita ta'zimi. Ingkang kula hormati dumateng Bapak Dewan Juri lan boten kesupen dumateng rekan-rekan santri ingkang tasih semangat tholabul ilmi, insyaallah mulai-mulai dadi kiai. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Hadirin rahimakumullah. Kita sedaya niki urip ten alam donya kang asri, ingkang dipun ciptakaken kalih Gusti Kang Maha Suci. Kita kedah mangertosi bila kita urip ten alam dunya niki ora luput saking nikmate Gusti. Mula niku kita kedah nyukuri. Nalika kita angsal nikmat saking pusat ingkang arupi awak sehat, awak kuat, tholabul ilmi nggih semangat, penak lak golek ragat, sampai iso munggah pangkat dadi pejabat, tumpakane mobil Alphard, rabi bojone papat. Sedanten kenikmatan niku wau kita kedah nyukuri. Amargi Gusti Allah sampun dawuh, Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Lamun sira kabeh padha syukur mongko ingsun tambahi. Lan lamun sira padha kufur mongko sak temene siksa ingsun iku banget larane. Menurut tafsir Ibnu Katsir, ayat menika negesaken bilih syukur dumateng nikmat ingkang sampun diparingi niku bakal ditambahi, bakal dijoki. Tapi nalika kita mboten nyukuri napa ingkang sampun diparingi, mongko siksane Gusti Allah iku bakal ngeri. Tapi nyatane kita malah sering blenjani, saben dina mesti sambat, saben dina mesti nelongso. Contone pas liburan ndelok bolone bar bayaran, duwite ya jutaan, iso dolan nang sarangan, dolane karo gandengan, tumpakane CB klasikan, umpami disawang nggih jos cis tenan. Nyawang niku wau kok penak mento wong iki. Aku piye iki? Kapan dadi wong kaya ngene? Saben dina isine mun nelongso, awak ge enek daya, pikirane rena-rena. Ape curhat nang kanca, ape curhat nang tangga, ya muspra, ujung-ujunge dipaida. Nalika sampean sambato ning pusat, curhat nang pusat. Aja sambat ning pejabat, aja sambat ning wakil rakyat, aja sambat ning cah pesilat, napa malih sambaten mesiat. Tenang wae, awak dhewe niki dekengane pusat, gak iso didebat. Wani debat sikat sallallahu ala Nabi Muhammad.
kita kedah belajar nyukuri, belajar iso nampi nopo ingkang sampun diparingi, tetep dilakoni pasraoten Gusti Kang Maha Suci. Wonten salah satunggalipun hadis, lam yashkurin nas lam yashkurillah. Sapa wong kok ora sanggup matur suwun menungso, berarti dhek ora sanggup matur suwun ten Gusti Allah. Hadirin rahimakumullah. Ingkang namine syukur niku mboten mung sekedar ngucap hamdalah, mboten mung sekedar ngucap matur suwun Gusti Allah, napa malih ndamel story WA kali diparingi caption alhamdulillah kali nyedot rokok Suriah. Sanes para sederek, ingkang nami syukur niku wonten ten kitab tafsir Muyassar, anggitane Imam Sa'di dipun sebataken, wasyukru huwa i'tiraful qalbi bini'amillah wassana'u 'alallahi biha wa syarfuha fi mardatillahi ta'ala. Syukur iku pengakuane ati maring nikmati Allah lan muji dumateng Gusti Allah lan gunakaken nikmat ing dalem ridhone Gusti Allah. Saking keterangan teng Injil, kita kedah ngataken ngucap alhamdulillah mancep ing jero manah kanthi disarengi tindak lampah ingkang sae minangka dados amal ibadah. Hal punika sami kados keterangan saking kitab Ta'lim Muta'alimi ingkang nika sampun dipun kaji kalian Mbah Yai wonten ten musholah mriki. Keteranganipun ayyashtahila bisyukri bil lisani bil janani wal arkani. Syukur iku kudu gawe lisan, ati lan awak. Asyukru bil lisan, syukur kelawan gawe lisan. Contone kita kedah ngataken ngucap alhamdulillah, ngataken ngucap matur suwun ten Gusti Allah, matur suwun ten Gusti Allah, lan kita kedah nyuwun ngapura maring Gusti Allah Ta'ala. Nomor kali asyukru bil janan, syukur kelawan gawe ati. Contone ora gampang ngelarani, ora gampang iri, ora gampang cilik ati. Ingkang terakhir asyukru bil arkan, syukur kelawan gawe awak. Contone nopo? Contone nalika sehat awake, sehat badane, kuat balungane, nggih ditambahi ibadahe. Jamaah gak keri ae, wiridan gak turu wae. Mudadah bengi ya dipetelne, insyaallah surga panggenane. Amin Allahumma. Hadirin rahimakumullah. Dados kesimpulanipun, nalika kita angsal nikmat saking pusat, kita kedah nyukuri napa ingkang sampun kita tampi, lan nalika kita sambato ning pusat. Amargi napa? Amargi awak dhewe niki dekengane pusat, gak iso didebat, wani debat sikat. Shallallahu alaihi Nabi Muhammad. Kopi susu rasane coklat ditambahi karo gula, ra usah sambat, pasrah ten Gusti Allah. Cekap semanten atur kawula, mbok bilih wonten kelepatan kula nyuwun agungipun pangapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.